Pak. Gak, ya wis tak turun dhisik. Ya langsung. Nggih. Heeh. Ojo lali. Ngeten apa? Ngeten lho. Oh, kayak ngeten, Pak. Ya ampun. Klera. Angger diputih iki. Aman ora kira-kira kok medune rene? Aman, Pak. Wah, talang bos, gak aman iki. Waduh, talang yo. Daso. Kendake golek nggon sik. Ya kendangnya maju rene sik, Mas. Pokoknya nek gak aman blayu ya, Dik. Kendang orjen pindah maju. Maju, penyanyi ning Loloni. buri. Bagaimana?